Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho wiwah wilasaning Gusti Ingkang Maha Agung, mugi tansah kajiwa kasarina wonten ing ngarsa panjenengan sedherek kula para saking wonten ing ngarsanipun para sepuh ingkang pantes kula geni, ing ngarsanipun para tamu kakung lan putri ingkang tempatan sarta para kadang uga kebeda. Saderengipun sumangga sareng-sareng tansah kula dherekaken munjukaken rasa pujipun wonten karsanipun Allah Subhanahu wa taala awit saking peparingipun dinten menika sedaya saged nyawiji ing papan menika kanthi bagas preparas letting santa. Salat salam punjuk wonten karsanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah